Sebelum terlanjur, pikir-pikirlah dulu sebelum engkau menyesal kemudian. Bayangkan gedung tua rubuh pun aku tak punya. Jangankan permata, uang pun aku tiada. Itulah diriku, kukatakan padamu agar engkau tahu siapa aku. Mantai nggak, Mbak? Kak? Huh? Gue ngerti mancing, dedak takok. Wong manting ni gak bisa maju lho, Pak. Wis ngerti. Maju jegur. Yo namo wis ra lucu, ndak. Ngapa, Jo? Ngapa wae wis iki, Pak? Rusak, Ben. Aduh, entek, Ben, bensinnya. Terus piye iki, Jon? Lah piye ngono, Ben? Kita yo entek lho. Iki no ngono kuwi lho, anggere metu ra mbok cek dhisik lho marai lho. Lho susu ae. Eh, Pak. Wis ae, Pak. Nggih. Niki. Jenengan pek lawan. Nggih. Nggih. Ono. Nggih. Monggo, Pak. Betah, Pak. Nggih, matur suwun. Nggih. Masih masuk, Pak. Ora tau numpak motor ya. Nggih. Atur atas, Pak. Nggih, suwun. Goblok bikin jol. Gobloknya apa toh, Mas? Lah motor bensin tak lo kok malah bokekno wong lho. Utakmu mbokek ning ndi? Yo ben wis mesakne. Mesakno piye toh iki? Yo mesakno toh tak mlaku tok. Lek karo nyurung motor kan tambah rekoso. Jenenge karek nukokno bensin tok lho malah dikekno wong. Wis saya damel aku. Hop, rasate kok ana ning ndi? Pokoke melok. Eh, pikir mbocah ning ndi? Aku arep tuku motor, Mbak. Hah? Iku lho pundi duwe tuku motor? Yo duwe, Mbak. Pakku baru utang bank diwarisno aku. Emangnya negara tok sing marisno utang? Pakku yo yo. Hah? Oleh, Pak. Ya oleh. Mau mancing sapa sing larang? Kuwi jomong engger gak oleh. Iwak wedi lho. Huh?
Si Ato to, Jol. Ora rambes kono kuwi lho. Gelut-gelut. Kilo bes, gue motor murah. Muksin motor tonjol. Iya bes, ayo. Bangkeanku loro lho, Jol. Ki kleru nek mutuku ki. Hah? Bes. Dadak ngene-ngene barang lho. Heh. Hah? Ibu, Bes. Enak mau enak ya mbok tuku lho iki. Yo piye wong ketoke apik lho, Bes. Ayo. Kegeden ora lho. Nyarep nyapun, Jol. Sing tenang lho, Bes. Pak, tak bedek iki, Pak. Engko tak kei montor. Siapa ya? Iya. Siapa nama Menteri Maritim Negara Indonesia, Mbak? Embuh, Kak. Roh masalahmu. Oh, sip, Pak. Karo montore sampean pek, Pak ya. Pak. Wis sampean pek. Yes. Atur suwun, Mas. Oh, nggih, Pak. Yes. Tenanan yo. Nggih. Yo. Kok Pak ya? Nggih, nggih. Terus suwun, Mas. Nggih. Nggih. Huh?
Hah? Hah? Aduh. Kan ngomongin pertanyaan toh. Lah, Pak gak iso jawab. Lah kok malah mbok wani ya dia? Iki piye to, Jon? Mesakne, Bes. Nek wong pinter kan pinter golek duit. Nek wong gak pinter, angel golek duit. Mesakne ra nek sing wae. Lah kok penak men, Jon? Penak piye to, Bes? Kaengko lo ngelundi ase, anu pak montor gak iso. Jo meneh numpak montor, golek bolongan kunci lo ra nemokne. Walah, Jol, tak kira niatmu ki tulus. Tulus? Tulus sih orang nek besak liane mbok e dhewe. Lah iki terus piye? Mosok mlakune. Yo iya, Bes. Ah, dhe jek enom lho, jek kuat lho. Yo karo olahraga. Hah? Ayo sampe aku. Ayo no, tuku motor, Bes. Hah? Kuwi pedhe duit. Duwe, Bes, wong motor murah lho. Eh? Ayo dong. Jol. Iki lho, Jol. Gudange motor murah, Jol. Oh, mesin motor to, Mas. Iya, ayo. Biasa lho laku. Iki wis biasa, Jol. Suwi mana, Bes? Uyuh watu apa piye? Uyuh iki uyuh banyu, Jol. Ngoso uyuh watu. Wis cepet lah udan iki lho. Wer uyuh ora? Orang, Bes. Nek mlaku biasa wae, ora sedigae-gae. Iki ya biasa, Bes. Hah? Loh, motore ra menak, Bes. Kegeden, joke wombo. Gak nyaman nang silit. Iki engko lek diterusno terus kemeng, Bes. Hah?
Wiki yang ngono loh Jol. Montor koyok kapal but buat tuku. Peh montor murah wae. Ayo jangan mulai bes. Nusa nombong wiki. Hah? Lu montornya buat tinggal. Ora apa-apa bes. Kayak mulai dewe. Kok iso wilo? Kiku kan tak posting neng grup Facebook to. Kehilangan sepeda motor. Kok sing nemokne kan ngetro neng omah. Hah? Lagi terus adar neng di. Ya mulai bes. Pelaku. Yo, wong ade sik enom lho, sik kuat. Ayo no. Hah?